Mimi tuan rumah. Kanggo Mimi Epira, Mama Epira, sing udah pelabuhan. Masih bareng APS Production. Panas ang. Kanggo Teipa dituduh, aku majikan. Mimi Epira, mangga. Sareng Mama Epira keding. Teh Ella, sing dua lagu. Itu kan detik ini kula masih ngarepaken senajan cilik kesempatane kanggo kula duweni ragane. Mama Epira, ayo mak disawer aja diangguraken bae. Kanggo Kang Warlan. Baik temen kenyataan, salah naro perasaan, duweni rasa sing beli biasa. Oh, ning sampeyan sing duwe keluarga. Kangge Bapak Hajat, sareng Mimi Hajat, kanggo Mimi Syariah keluarga sudah gawe. Masih bareng di sini Sondita aja. Kanggo sudah EPS Production Recording. Kanggo Mimi Epira. Yeah. Lamun kula bisa arep teu putus paksa, mengkut rasa demen sing ana ning angan. Panas. Kangge Mimi Hajat, Mimi Hajat, Mimi Hajat, Mimi Hajat. Ora bisa kelakon, kenang apa sayang, ora ilang-ilang. Kayang kenem temen, wong kesiksa demen. Mimi Epira, pahit temen berasa salah naro perasaan, duweni rasa sing beli biasa. Oh, ning sampeyan sing duwe keluarga. Wayah, pada ngantuk. Aduh, orang kuat nang serabe ah. Ampun. Dibingkis maning. Kanggo Ibu Hajat, Bapak Hajat semua. Ye. Woo. Masih kanggo Mimi Epira yang keding. Kanggo wong kalian tambo Mimi Iti. Lamun kula bisa arep teu putus paksa, magot rasa demen sing ana ning angan. Asik. Masih dibingkis kanggo Bapak RW Parasil. Najan cinta katon ora bisa kelakon, kenang apa sayang.
siksa demen. Pahit temen kenyataan, salah naruh perasaan, duweni rasa sing beli biasa. Sampeyan sing duwe keluarga, masih dibingkis maning kanggo Mimi Haja, kanggo Ibu Syariah keluarga sing gawe, kanggo Mimi Happy Raya Keding Teh Ella. Pahit temen kenyataan, salah naruh perasaan, duweni rasa sing beli biasa. Ning sampeyan sing duwe keluarga, matur kesuwun. Yang priben kini APS